kami rantos Kanjeng Sultan. Nek kula dilanting yang kene. Ya, Nggih. Wah, monggo. Ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk Kanjeng Sultan. Sultan Patak. Kok banter kowe? Kurang cetok. Banter. Nggih, apa bener anggun kula wendah marang kawula? Nggih, Kanjeng. Piye? Menawi kula kalian jagal jagolan para soreng nenggo panjenengan kondur saking Kasultanan Demak sampun kelampah dados sultan kepareng ngaturaken sungkem pangabekti mugi kunjuk Kanjeng Sultan. Karepmu dhewe ngomong. Kula karep kon piyambak. Aku ora dadi sultan. Aku cabar. Cabar. Sing dadi sultan bocah pingsuk. Bocah kang truwilan pupuk rembuyang. Tenggono Kanjeng Sultan. Ana kanak sing kaya ngene piye? Nek Kanjeng Adipati Suryawiyata ora takon dadi sultan ing Demak. Mataun Nggih, Kanjeng. cincin dilebus. Aku malelo oning pintu Demak. Jagoan prajurit. Tahun. Rui batang saito oning pintu Demak. Kanjeng Adipati Dirga niki sampun dados supati kula. Nek Kanjeng Adipati Suryawiyata mboten kelampah dadi sultan ing Demak, milaur kabeh padha dadi korban. Nah, putih tak sembatani bongkon dole. Ya teman-teman
nanti mati yang benar keluar celak kepeng silahmu, Yai Surabiyata, kowe iki nak dadi siswa ning Japar Sugih. Iki mono aja kebat kliwat tundone bakal sambat. Dipun kowe ngerti katiasan ning brungut setan koper. Aja okol mungsuh okol. Okol digunakake nganggo akal. Kowe ben ngerti carane. Sopo sing ora ngerti? Surawiyata. Siswane Japar Sugih. Siji kabar kanjenengake, loro kabar kang nyusah. Lha kok kados ngaten, Kang? Kabar kanjenengake, garwamu isih diparingi rahayu wilujeng marang Gusti Kang Hyang. Syukur alhamdulillah. Alhamdulillah, iki kabar kanjenengake. Piye, Kang? Kabar kang nyusahake. Kegayuane garwamu kepengin gayuh sultan cabar saknalika dadi aku ora bisa jeneng sultan yen ora nganggo cara Nanging pun sanjih, Kang. Sakmenika ingkang saged madhep dados sultan wonten ing Kasultanan Demak Bintoro menika. pengerti Piye? kan jumeneng sultan ipim Trenggono Kang, menawi panjenengan menika boten saged madhep dados Kasultanan wonten ing Kasultanan Demak. iya Kaya panjenengan menika taksih gadhahi wonten ing gadah lasune. Panjenengan lajeng sampun dados adipati to, Kang. dadi kowe mosok seneng yen aku dadi bupati ning Bakar Asem Lho, kula pun bahagia mulya. Urip kula gesang kula sesarengan kalian panjenengan, namung panjenengan sampun gadhahi pangkat adipati wonten ing gadah. kowe seneng yen garwamu ngreset-ngreset ana ing sikile Trenggono Boten lho. kowe seneng garwamu dirake marang Trenggono Aji boten. kowe seneng garwamu kekandhane Trenggono Boten kados. yo kene aturmu marang aku
Yen aku kudune seneng dadi bupati. Yen aku kudune syukur minangka dadi bupati. Kami ingin Trenggono menika dhewe gadahi palenggan wonten ing Kesultanan Demak. Dadi mungkin kawelas. Trenggono ora duwe gawe. Kowe mesake. Nanging garwamu ora kepikir. Kale kata panjenengan kula niki tresno kalih panjenengan. Kowe gek nang ngarepku malam tresno. Kowe nang ngarepku ngomong setya. Kowe nang ngarepku ngomong bekti. Ning mengko yen upama aku lunga, kowe ketut wong liya. Mboten Mas. Kula panjenengan ketika ingkang kados ngaten lho. Kula niki tresno lae. Nyatane kowe malih marang Trenggono. Nyatane kowe sabelo marang Trenggono. Nyatane kowe welas marang Trenggono. Kula menika welas lan sabelo kalih Kyai Trenggono menika kadang kaipe kula piyambak. Jika kadang panjenengan kan Mas. Mboten nate kula menika nikmat. Selamat kalian Kyai Trenggono sanes menika boten. Aturmu ing arep kota bumi. Nggih. Kowe tresno marang aku. Setya marang aku. Betul. Karo aku tenang. Matur nuwun Jam. Yen ngono, kowe ngatonke bukti marang aku. Nggih. Mesti yen dijawuhi bakal sedika, Nek ora bakal swara. Kak Jalaran kowe bukti. Ji, kula menika tresno sanget kalian panjenengan. Bagya mulyane Kyai Kakung niku, yen wanitane menika setya tunggu, ngabekti dawuhe napa? Aku kok setengah ora percaya yen kowe tresno karo aku. Jenengan kok kados mboten kados. Apa kena tak kodi? Saged Colongan, bro sedang ngabur. panjenengan ketika bilih kula kedah noloh brawat setan kok berwonten ing Kamar Tirto. Yen ning ngarep kowe matur, Nggih. tresno marang garwamu Suryata. Terus Kak. Kowe bekti marang Suryata. Kowe setya marang Suryata. Leres. Kanggo pendadaran tak kodi. Colongan brawat setan ngabur. Yo kene kowe rasa. Mboten Kak. Menawi kula kedah nidra anane brawat setan kok kula mboten sanggup. Angin brawat setan kok menika kula ndak wonten telepon wonten kedah panjenengan piyambak kali. Dadi yen ono tresnamu laris, Mboten Kak. bektimu mung lair, Kula tresno. Kula bekti kalih panjenengan. setiamu ning aku. Mboten. Yen ngono, minggat.
karo garwamu. Yayi Ratu Mas Nyowo. Napa panjenengan menika mboten mesak kalian Yayi Sambu? Dipun mengke mawon nggarbin sepuh. Menika kondong dening Dimas Wiyoto. Napa mboten gadhahi welas babat pisan Kangmas? Sinten malah menawi mboten ditelmi sing mboten kula lan Kakang. Mungguing rasa kamanungsan kudune aku tetulung karo Yayi Pak. Mungguing toto keluarga uga pantes yen aku tetulung karo Ratu Panggung. Nanging antarane dakan lasuk lan Demak Bintoro iki lagi wae padha cengkak. Tak kira kurang pantes yen aku menehi tetulung to ngayomi karo Yayi Ratu Panggung. Mengko kuwi sarwa rupet, sarwa kleru. Aku kon duwe pandakku. Kahanan Demak Bintoro lagi ana payu-payu. Iso uga Yayi Ratu Panggung dadi dom sumuruping banyu. Kangmas, napa panjenengan menika ketika kados ngoten? Iya wae. Kangmas, kadang menika keluarga wonten ing Demak Bintoro. Boten napa-napa. Bisa meneh iki ora bapak tulung. Nanging duwe pun kakang. Uga pinangka pengayumaning Kabupaten Jombang. Yayi, yen pancen kowe mberuk, kadereng kepengin menehi tulung karo Ratu Panggung. Yo mergo sliramu garwane kota. Aku nang jari. Nanging eling. Lamun besok ono apa-apa. Tunggak warung aku ora melu-melu. Thank you.